TV Budaya. Nikmati musik malam hari ini. Menika Kang Aran Seni Monolan ingkang dipun peranaken kalian kadang-kadang Bramokadi ingkang dipun pandhegani kalian Mak Endang tercinta. Enjing aturane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing salam kanci. Nggih, dalu menika kula sakadang saking Sekari Mbak Indonesia. Sineng kuyong kalian kadang-kadang Bramokadi Brayat Monol kadang dadi
Dalu menika marak aswana wonten ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagya wontenipun adicara wekdal dalu menika. Mboten supe nggih menika nuwun pangapunten Pak Tuku mboten saged nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya awit nembe kerokan wonten wingking. Mas Najih niki acarane napa? Kanci Suronan Festival. Mugi-mugi dipundhongaken nggih mugi-mugi sedaya masyarakat Salam Kanci keparingan bagaswara sehat panjang umur. Amin. Dipun paringi rezeki ingkang banyu mili. Amin. Lancar tahun ngajeng ngundang sekali Mbah Malih. Amin. Wong Cocok kok? ngundang sampean tok ya oleh. Oleh kon napa? Ya kon napa wae oleh kok. Eri mengko nek ngendhek kendang ngono Kon ki jogo ngingepke nganu kuwi lho. ngarep ya. Ora ketok. Durung tekan. Jare ra ketok. Ora ketok. Heeh, bokokku gede to. Padha kedemi kok. Tak tutupi ngene iki. Iki di apa di Kon joget nyambut gesek. joget, joget Nah, di gesek. joget gesek. Kok Mas? Ayo pro konco Pak Don disumbutke seragame anyar iki. Los. Ayo to. Wong kayane kok gegeden dhewe to ngon sampean iki Pak Don. Lego kopiah iki kok Ayo. umbun-umbun iki lho. Udenge kok gegeden ngono kuwi cecah sombong kok ndase gedhe ngono mo. Sih wis pedhot ke anyar. Iyalah wis to. Wajib inalah nang wadon luru ngelamu. Wajib inalah nang wadon luru ngelamu. Ojo dirana turun merusak hidupmu. Ojo dirana itu merusak hidupmu. Wajib
nulungi maring sembahyang, nulungi maring sembahyang. La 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 la, Mak, lah kok iki? Yo diadep kirana. Wis wae. Yo, masih dulu. Orang nyono ngira kowe modal haline wis suarane dulur. Tresnaku kan tulung suci rambut Joko malah memblenjari. Apa pancen wis nasibku kudu pisah kan karo sliramu. Senadyan apa jroning ati nanging aku ora bisa jadi. Gluduk tapi ora udan, saka wetan mlaku ning kulon. Cedak tapi ora jadian, aku tenanan dhek mung guyon. Sakna. Aku mung macake kan pantune Hananto kok.
Aman toh bolo? Ayo asik kok, kudu aman. Ya apa iki? Pemuda-pemuda hari ini adalah calon pemimpin-pemimpin masa depan. Maka kita jangan takut untuk berkompetisi, jangan takut untuk melangkah lebih baik. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, taklah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, yang bisa untuk bacanya, dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia, taklah kepada kewajiban kita.
Wis ben mimik sik. Ojo don dadi lambine maneman. Anyar. Yo. Jadwal pementasan Sekarimba selajengipun benjang tanggal 24 Juni Rabu malam Kamis wonten ing Krajan Ngargasaka Kecamatan Srumbung. 24 Juni malam Kamis wonten ing Ngargasaka Srumbung. 18 Juli Sabtu malam wonten ing Purwogondo Grabak Sekarimba Indonesia bertemu dengan WCB satu panggung satu malam. Wonten ing Purwogondo Grabak. Ramaikan dulur. Yo, wis ki. Yo.